Prabu Surabrama diraja ayo budal. Ayo budal ndelok Niken Salindri yo. Neng ndi Kang? Nonton wayang. Neng endi enek wayang? Neng daleme Pak Margono alias Raden Janaka. Pak Margono. Yo. Asma kinarya jaba. Tegese Margono, marga ki dalan na ki ana. Waton tumuju marang dalan becik mesti ana rejekine nggih nanggap wayang merga kagungan kersa mantu. Mula didongakake neng Kertasana dinane Jemuah. Bapak Margono muga-muga tansah barokah. Amin. Neng Kertasana tuku bubur. Moga-moga Pak Margono sak keluarga sehat panjang umur. Amin. Nadyan udan sing mirsani isih pirang-pirang, mula dongaku kangge kabeh para pamirsa numpak tronton nggih momot cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rejekine akeh. Amin. Kon wae malah kabeh para penonton yen mirsani wayang nganti tancep kayon tak dongake putra putrine soleh lan solekah. Ewadene bar Niken Salindri nyanyi kok mulih. Muga-muga brambange dipangan ama. Ya. Iso sakmene gowedine. Ayo melu pake, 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 ayo melu pake. Bapak. Apa? Bapak arep neng endi? Kowe rasah melu aku. Bapak arep dolan. Aku wis kesel ning omah diseneni karo mbokmu. Arep dolan neng ndi? Cah cilik ra entuk melu. Lah arepe dolan neng ndi? Bapak tak golek hiburan ning guyangan. Wis tutup Bapak, aja dolan nggon ngono kuwi. Ayo nonton wayang. Neng ndi enek wayang? Neng Kampung Baru Pandean Gondang Nganjuk. Sing duwe gawe sapa? Pak Margono karo Bu Sri. Dalange sapa? Dalange ra sepira ning bintang tamune sing luar biasa, sinden sing lagi kondang dan viral regane larang Niken Salindri. Wow. Salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sik. Eh? Bubuk sik. Bebe. Ya.